Padahal sing kowe urung tak buka. Betul kowe bener kandamu Cahayu tak tunggu-tunggu Norali omong sliramu Rino wengi dadi impenku Wani sumpah apa jalukmu Bocah ayu ojo guyang-guyu peto rasane wong lagi gandrung pilih baca apa pilih wurung yen wurung aku tak gantung Maria apa maliritu setino rasane seminggu ning awak marake numpak adok karo mlakune ngon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak lah waduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring cucuk nyemplung ning karung kebacut alias kadung entek ke sawang entek ke kampung berkat pada lo SWL Audio Diwangara asik doyan mangan biar bengi gak doyan turu amarga tansah kelingan betul kowe bener kandamu Cahayu tak tunggu-tunggu Norali omong sliramu Rino wengi dadi impenku Wani sumpah apa jalukmu Bocah ayu ojo guyang-guyu lali anak lali bocah lali waya lali peto rasane wong lali gendong pilih bacot apa pilih wurung yen wurung aku tak gantung Sarmejo Maria apa malaridu setino rasane sewindu ning awak marake guru
kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut nyemplung ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Oke. Terima kasih Dek Endro. Kandani wanti-wanti yo dek yo lungaku golek rezeki aku lunga duwike mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi wanti-wanti yo dek yo lungaku golek rezeki yo dek yo aku mulih duwike mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi tenan ya Mas wis to jalukmu apa tak tukokke Dek tenan lho Mas jaluk apa aku njaluk omah alah omah dorong kok tak tukokke 8 wis to
ra patek krungu ki mau terakhir apa? Keluarga besar Gombong monggo. Sing ngersake sinten keplik Mas? Buning. Oh ya? Oh ibu nggih kali Bapak. Monggo Bu. Ora kepek kepenak. Ya no. Republik apa? Asik Bapak ke. SWL Audio. Tindak pundi buning badhe tindak pundi kadingan tindak wae ora no taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani badhe pindahan ampun gelo sampean ampun kucipo kula rada anyaran anak aku limo awan-awan lunga blonjo ning pasar pae ayo Bude prawan rondo nganggo kurapatek penting Indramayu ojo semelang terus Adian rodo dijamin nah ayo Bapak yo asik toh cerah foto si jatuh asal tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora mati timbang nganggur kula purun ngancani akleresan bakayune alias kebetulan ablanjane bapake rada kabutan tadi ayana burung Mbah enggal-enggal ngrencani tekan omah mangketi opai napa mamake Pepe mendoan bebek mengombong tarik Mas weto bewakan golek momongan niki blonjo napa Bayu badhe pindahan ampun gelo sampean ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal sedo awan-awan lunga blonjo ning pasar paing aweng prawan rondo kanggo kurapatek penting neng Samarang bablas neng Surabaya Surabaya ojo semelang nadya rondo dijamin rombo lho Mas ora tarik Mas atur pun rekata oh iya Mas iki lho sportif
apa mau Makasih jenenge Mas. lali. Lagu rentek 2000-ane ya entek. Yo. Makasih. Yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus deh fotomu neng HP-ku Opo kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku Opo kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Oke. Udah ya? Oke sik. Oh masih? Urung lagune urung. Mas Adam nunggu lho iki. Oh iya Mas Sambil Adam. santap sore Mas Adam. spesial. Ya, monggo Mas Endro. Serah foto. Matur nuwun. Rekam campur sarinya Indonesia bro. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake Aku duwe pacar. sama dek Anake patu kira bagus sayur ono ning pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gondolanku ora bakalan aku ngelaleke Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Mas Adam. yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu neng dompetku Mas Adam lagi makan, makannya tak joget. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku
beraksi. Mas ada. Ayo Mbak. Semua suruh joget ini ya. Terima kasih. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Satu lagi spesial. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku Gimana Mas Arem goyangnya? ngelalek. Coba gimana? Asik. Biyen aku duwe pacar, anake patukiran, bakul pecel, ono ning pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gondolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono, kowe janji karo aku, nanging nyatane Goyang kamu kurang jare. Sari, goyang ri. Bravo. digoyangin. Ayo, Mas Adam ajarin aku ya. Goyangin gimana? Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Bakal hilang jenengmu ning atiku. Mas Adam terima kasih, sembah nuwun luar biasa. Kita lagi masa 2000 sih, parkir sekarang 3000 loh. 5000 malah. Ayo yang minta berbaris, yang muda, ayo berdiri. Goceng, ayo. Syukur. Yang perempuan jangan kalah, ayo. Goceng. Kok di demo? Kasihnya satu-satu. Wong bagus akhirnya daon ning sandengku
sayangku. Berkat nada. Jangan pulang kalau belum habis ya. Akhirnya Mas Surya. Mas Surya kok gak ikut joget? Kantongmu isih nang 2000-an lho. Mas, aku nggak suka kalau duitnya diumpetin kayak gitu. 2000-ku isih yo kantongan. Go hapus sih. Kasih. Syukur. Siji. Sing ngarep kabeh buka kabeh. Arep be. Kene iki. Yang kene. Ora. Mbak, ketake kudu digoyang ben metu ke. Iya kayak goyang. Enggak, aku wis goyang, Dik.